ngene <gaini> iki ngajibah bos sorene ajaene wulan poso duko nek dina no wayahe posone suwe aman musakat seloso aja aman kapan di barengi poso nopo tapi nek nek pas poso kapanane seloso-seloso meneh ngono nemen ge tapi nek bareng poso wae ketbahyen wis pancen so aja napa nggih kitab durratun nasikhin halaman sedoso nggih ditinali temen to wulan ramadhon ngeten setan niki dicancang setan setan waduh setan dicancang kan nglakoni maksiat blas mun biasa kata istiqomah sama ah paling sakit istiqomah biasa gak mau cok Quran paling mau cok apa Quran biasa kata amal paling terdetek apa amal soalnya setan itu kenapa nih bau dicancangin nih bon dicuan cangkai sopan bon mesti semen takon laku jadi laku. tiang laku nih masih yang kau punya mesti ngau tenang ngau dia Lu nek setan itu tetap dicancang. Wong ini kadung biasa, kadung rutin biasa. <laughs> oh ngono oh, namanya kadung biasaan ya. Mau jadi rutin, jadi apa maling ya? Nek setan ini harus dicancang. Berhubung niku penggawean rutin, ini kan biasa, ini wis. Kok selosowan ning ngono kene, ngene penggawean rutin. Wong menar kon margona margona ya selosowan ta, ya menika. Ya oh wae nggih. Penggawean rutin niku jane setane pun dinapakno mau. ampun nek nah, ngoten napa nggih masalah pun pun ngira aku mau bertekak cocok gak cocok cocok setane wis dicancang wow, wonge anjene pun pegawean ah, napa men n rutin kabeh kan kala biasa biasa mung kadu biasa yen apa malah ngoten nggih wis badhe wong, wong nyambut gawe wong wong beli ja ora lali ambe anune ambe anu kemarang ya man ge ya nggih hmm. ya kadhe biasa man ngoten mawon nggih turun ngoten mawon ta tunggalen ngeten lu ayo dina salatatan ha alfaslahiat sak temene wong sembah sak temene sembah sing nyegah nglakoni munkar nyatane sing nglakoni mau limo wong sembayang kabeh nyapa yo oh. penjalane qurane oh. quran itu tetep bener Ini pun apa? Ini pun duduknya sembahyang itu rungentos. Tengok, teman-teman. Kok sembahyangnya itu sembahyang itu tengok. ampun ya, cocok, mak rotinya. Tapi fasek. Lu fasek, gabi-gabi fasek apaan dia? Fatahnya fasek. Loh, ngopor. Tukar-tukar fasek apaan ampun makrote pasek lho kok pasek ya pasek adu, aman, waduh aduh nopo ngoten Qur'ane bener, apitune bener, iku duduno sembayange dereng saged. Kok iso sembahyang gak ngono klakoane. Buktine cek nglakone ngono berarti sembayange dereng saged. Nyatane sembayang ambek kulaan. Lho ya ya, ambek mbeddol telo. Ampe, wak amin ya, wak om jok ngom, not man, ya. <laughs> Yari, aduh, yuk ya nang pasar. Ndak eh, sembahyang cabu-cabu amin ya. Nih ku jeneng eh sembahyang, ke setan weh dicancang amin ya. Yo, buka dumpe ngeman rutin aja, napa mani. Nengung oh. ya, weh rutin, setan weh dicancang, ngepanco, o, oh, anjali rutin weh. Sengot nengung ya,

bukti ini jeng lakon ngebom mata wong lo ya iku jenenge sholat di dereng sakit Nek iso ya mboten ngoten setan ini wis di cancang berhubung ini pengawen, rutin Nge, senatan di cancang terus saya apa ini ya bon, ngoten mawon neroko ditutup kan nerimo ramadhan aman ya. adine ngero wulan ramadhon iki setanane dicancang nerakane ditutup suwargane dibukak lho ngoten nemen ya wae dimulai gak akas balimu, bali moden akas biasa kata pecah jamaah bulan Ramadan agak singkat. ma ah, mereka ini biasa kata tapi gelem solo Ramadan paling mancing solo ada Are arek sebab setan itu jangan-jangan teman-teman ya balik ini kundu kan. Pun bon, kersane kenalan, paham. Pasa niku nggih dibagi 3 aman. Adi wong poso niku dibagi 3 aman. Enten sing shaumul am. Tengene durutun asi kin shaumul am, pasane wong awam. tak kese poso ki tetep poso jane poso sampean niku nyambut gawe tetep ngrasani tetep pecjujan tetep bengkerangan ki tetep tukaran ki te rutin nek ngoten nggih lho aman nggih poso niku jenenge poso ne wong napa ah ngengoten nggih tapi lhodung timbang gak prasane ngoten nggih ya bon niku digengorek awak dhewe-dhewe pun dolaken pun digeng ngilana diyang dere ngaji niku pun digeng ngilana wong digenyengeni awake napa

Pray tapi nyambut gawe tetep niku jenenge saumul khos pun nomor loro enten male sing top niki saumul khawasul khawas ngene niku wong sembayang prai ngrasani mboten ngrasani gak pecucuan wis prai kabeh mbon men ya mbo, penggawean rutin men pray wis Nggih pray rutin pecucuan bengkerengan ngrasakan ruasanan niku penggawean rutin prai mun niku ngene nggih. sembahyang wiridan ngaji, sembahyang wiridan ngaji, sembahyang wiridan ngaji, model koyo wali lah man. Gak? Wad wad kelas wali kek kon ge. kelas e Mbak Ut ngono mah niku khowasul khowas. Lah kula mentat, Pak Pundi wauni lek ngoten ya. Hmm, gitu kembene napa mang? Nanging tetek saged enak jian bareng riyaya katene kurang wis manem pitu jan manung blanjone kurang sandang tangane manake dereng bebas mulai biyen samangyang Pak sampeyan yo pengerdhi yo anake ndurukno situk celana duru saya durung iku arek-areke kulo mejane durung kebak se tadik sahabat yo kat bayan sahabat-saharto la mulai pengalaman rutin mulai nyumet-nyumet isi disebet gelemae aduh wak parike pun

Yes, yes, waduh <laughs> pencitraan dok jari ini. <laughs> nung nung arpi mungkanya, so-so, ya eh, ganteng. Nung nung nyobong mungkanya, get. yes, ingat-ingat bawon. Adik kawit ini, waw, dikenyeng ini, awa idewi. Kawasul kawas, enten awam. Nganteng namun, nung nung punya isak arpi kuno, yes, tinggal pilih, ingat-ingat bawon. Al Jannatu ten Nabi den kitab, Hadrotun nomor 8 didhawuhaken. Al Jannatu mustaqatun ila arbaati nafarin. Suwarga ngoten gandrung, kebimbangan kasmaran. Wo suwarga iki kasmaran ambe ompapat niki lho. Wah, doa-doa do iku sing digendhai suwarga. Wis pancen Wong papat iki gak kena diprek gak kena digek Sinten niku dawuh Nabi? Nomor siji, dalil Quran. Wong sing gelem maca Quran, biasa gak ada rusan, darusan, balet da rusan. Niki janji niku termasuk suwarga kebimbang wong niki. Nomor kali, wa hafizil lisan. Wong sing gelem omong sing ngrasani prei pecucuan prei bengkerengan prei termasuk hafizil lisan ngono nggih nah, nah iki pamut imiljian lan ngeke imangan wong luwe iki ge bukur ngono ketenen langgar kana ngono nggih wong luwe aman nggih kadang bu pinggir rembong buka-buka nek ngoten modang purwosari pun jempa pak kabeh kula tingali niku lepas ndugi kula nek surit ten sareane mbah mbanjuwet kan mba sinon iki sinomene mbang ora jeneng male bapak kula niki sika mangkul niku ben ajeng nek der, nek ngaji khatam kilatan kula ngoten berhubung niki ana no corona ngaji ni brei ha ngoten corona mana kelele anu nggih ya. menenge kegalasan amane corona kuwi enak ngoten nyenengno lho nek digawe nek gawe jembare lah pokoke ngoten ya kira galasan arek-arek kula takoni nek gak sekolah sampun yai kuliah nggih online nggih wae iku dalih rombeling nek ya wae yair wae rek pun tayai corona nek damel alasan lagi pah ya ujian kondeh, nggak ya, lah corona ini niki nggak online, nana kain terus nggak takon bagu Google, oh, oh Google, takon ada, ada, hati guru ke Google, Google dari enggak, takonin opem mawon jawab Google nih, macam mau pinter Google nih, fano pinter gak Google, tapi pinter ngomong, tapi ngelakon yang bodoh, loh, mau betul masuk kafe Google kayaknya cowok, udah balik.

Masa ci si api e eh, atine telurku, Kulo rampok ngeten matur suwun pendeta panjenengan kok kersa nggih yai, kula hormat, langge, oh ngataseng ngoten ini. kulo sawan na ngoten alhamdulillah, jane pendino ngene ya enak lho rek neng oleng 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 kok ya opi oh, ya sano sanes ing kedangan wong luwe wa sa imin nafisa ri ramadan wong lanmane gene wong poso wulan ramadan niki swarga gebimbing ambek sampeyan tapi kendhi sak men gena-gena urang 50 taun ka sampeyan Itu rungsan ikepun umur seket, seket umur satu jaya. Nge, ojok ke susu di se. Nga, hati suarga kebimbang ngambek wong papat, nomor sedunggal wawu, wong sing maca koran, nomor kalik, uh, unyu jogolesan, kak penggerengan, kak pedudutan, nomor telu. Ini uh, kebawaman, wong ngeke umbangan wong ya. Nah, basa ngoten niku dening nurut kitab Durratun Nasihin nomor 8 ditengali, jret, munine gampang praktekke. Hae ngga, ngaji ngoten gampang, kan teori sing angel praktekke. Ngoten lho. Nopo praktek aman, Kang? Praktek. ngono nang alah ngaji masih pitung kita pitulung tergak kabok kula wong ngatasin ngaji niku teu ri sing angel napa praktek kula ndelok wong selosoan iki lho angkat tangan kula ningali sampean derek lho bener kita pe gak telung prauto sampean praktek ganjene gak mesti kita telung prauto aja sedu bakul kitab derek ya ayo kita pakai bakul kitab gen sampean iku ya ndopo iki pun mugo diparingi istiqomah alfa Yeah.